Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sore lur. Hehehe. Lagi lur, lagi ndelok apa kuwi jenenge? Eh, calon arep digawe perumahan batalion lur. Perumahan batalion tinggo ketahanan pangan jare pemerintah. Lah iki posisine iki nang alas sukun lho. Alas kayu putih sukun. Cara tepate ngono iki ning dalan Warak Kulong iki lho. Dadi kulone desa Pulung Merdika. Lah saiki prosese wis kaya mengkene iki lho. Iki mulai digarap kaya apa iki dalan-dalan iki mulai dibegoni lah iki. Cara kedepane ngono walah wis ramene mesti wis ora umum kae. Tenanan iki. Wis ora umum kae. Soale iki lahan sing di arep gawe perumahan batalion iki kurang luwe ya nek 27 hektar apa pira ngono. Lah aku dhewe ya kurang pati paham. Wis ora patek jelas programe pemerintah piye guys. Urung jelas teko neng masyarakat khususnya ya iki ke piye ya lho ya. Terutama masyarakat desa Pulung Merdika iki mayoritas kan tukang nyambut gawe neng alas yang ngopeni lahan-lahan perhutani sing ditanduri kayu putih iki ditanduri jagung karo pesanggem-pesanggem terutama masyarakat desa Pulung Merdika. Lah iki masyarakat iki ya padha bingung iki soal iki lahan 27 hektar iki kon ngosongne kabeh ora oleh ditanduri. Ya wis piye meneh trah ya wong tani wong cilik bagian nang ngisor sejene kuwi ya wis lemahe perhutani. Dadi wis tenanan iki wis pokoke ya wis mumet kae. Mergo ya saben dinane iki cara wong-wongane iki ala-ala wis tani lho. Tani nandur jagung nimbaon. Wis kuwi sing tinggal panguripan saben dinane iki wis kuwi. Lah iki dijabut total dadi wis ora iso nggarap. Wis lah iki cara kabupaten ngendi ngono pokoke khususnya sak Indonesia iki sing terdampak ngene iki ngendi ae lho jajal komeno. Apa ya daerah Ponorogo apa ya wis pokoke ngendi-ngendi kabupaten ya terdampak ngene iki jajal padha komeno. Soale iki cara menurut informasi pokoke ya wis omong kapi omong ngono kuwi lho. Iki aku krunguke ya wis sak pokoke seluruh Indonesia iki setiap kabupaten kuwi digawe batalion ketahanan pangan. Lah iki kaya ning Ponorogo iki maune iki anu lho. Maune iki sire arep nang Sampung apa ngendi ngono karo nang Sawu. Lah neng kono-kono cara anu kan ya kuwi mau sing terdampak kan ya panggal masyarakat cilik soalnya ya jeneng lahan wis terbuka ngono kan ya wis embuh piye carane mesti ditingge tahanan karo wong cilik. Lagi kaya kono-kono ngono iki padha ora setuju lah akhire padha demo. Lah delalah kersane ngalah iki desa nggonku iki mbuh ujug-ujuge ya wis cara anuke lahane
perhutani ning kulon desa iki carane wis resmi tinggi gawe perumahan batalion ketahanan pangan. Jadi ya secara tidak langsung iki kaya wong tani cilik-cilik iki ya wis terdampak. Yes mbuh besok carane golek sandang pangan iki yes bismillah mbuh carane semoga-moga diparingi lancar rezekine kabeh. Lah tadi sementara iki lho. Iki sementara kan sik proses dalan iki. Lah iki ben sorene alah wis rame tinggi dolanan. Pokoke yes wong-wong sing pengen roh penasaran wis kaya ngopo proses lak gawe iki ben sore iki akeh wong padha ndelok. Lah iki mau iki aku iki yes tanpa sengaja lho. Bar kok desa sebelah ngono lah akhire mampir jajal ndelok lah. Nah ternyata ya wis gambarane wis ngene iki. Wis lekas proses digawe dalan-dalan. Wis walah aduh wisan. Iki besok dadi kaya dalan melarak Bulung iki nek liwat kene iki enek markase batalion sing jaga tentara-tentara ya. Jadi cara desa Plung Merdeka wis los iki kan. Cara keamanan ini wis muga-muga aman. Jadi kurang luwih proses iki ya wis sementara sik ngene iki. Lali ikuti terus videonya, channelnya, di like, subscribe, ben gak ketinggalan cara pembangunannya berikutnya iki piye-piye. Insyaallah akan selalu update. Tadi lak cara didelok saka dhuwurna ya wis kaya ngene iki kahanane. Iki wis kurang luwih ngisor iki kabeh iki tandurane jagung selain kayu putih. Dadi iki ya wis cara anu iki lahan produktif wis tinggi panguripane wong tani desa Plung Merdeka lan liyane ngono kuwi. Kaya kae wis dibuka sakmono kae. Jadi sing kaya kedampak ngene iki cara anu ngene lho. Sing jagung kirane wis siap dipanen. Yes nek iso ndang dipanen soalnya kan yes arep ndang dibangun iki. Jadi kaya sing wis siap-siap ngono kuwi yes ndang piye carane di unduh jagunge diresiki go balik. Sapa sing pengen penasaran rene, pengen delok, yo entang padha rene. Iki sementara iki ya wis ngene iki lho. Cara keindahane ngono. Ya apik tenan pokoke. Soale ya iki sarep memang enek pembangunan batalion jan gedhan kae.
7 hektar. Lah iki tandurane nek sing kaya ngono kuwi, iki tandurane brambang. Lah iki sing kuning-kuning ini iki jagung ini lho. Jadi wis mayoritas saeneke lahan kayu putih iki tandurane jagung. Iki lak kok kene ngene iki Gunung Bayangkaki ini ya golek. Dadi arah iki lak pamane delok ko adoh ngono ya lore Bayangkaki lah. Daerah Ponorogo bagian etan. Oke lur. Lah kae Gunung Bayangkaki ne. Nah, piye? Ajas sih pemandangane. Nek sing enek omah kaya omah kae asrama kae. Asrama kayu putih. Oke lur, jadi wis ngono dhisik sementara untuk informasi ini lan perkembangane saka alas kayu putih sing arep gawe calon batalion. Oke, selamat sore. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.